Pripun? Aku ngerti apa sing mbok karepke Panakawan. Gandeng iki sing mbok karepke marata tampanana. Alhamdulillah. Janek ngeten iki lho. Ora usah dadak kula paring sasmita akeh-akeh. Nek pancen rejeki anak soleh enggak kemana. Ning nuwun sewu niki kok mboten mateng. Ora mateng tegese piye? Niki rak tesih biru wernane. Nek sing mateng niku kamangka sing abang. Lah apa kowe moh? Lah nggih purun kok nggih. Mangsane apa wis ora apa-apa ora ketang nyeket bareng sinuwun. Gung mugi Gusti ngayomi marang praja negara sak isinipun. Nun mangke Koko Prabu. Koko Prabu Indrawati jimat sesemban kula. Koko Prabu Sri Bathara Kresna pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan. Sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang rayi asung pambagya raharja kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati. Koko Prabu Sri Bathara Kresna, Koko Prabu. Ya jagat pangestu kula wayah Bathara jagat. Niwangsuk mono mangadiri nuwiyana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara ung bawana langgeng. Sinunggih datan awrat iki Yayi. Keparing paduka Yayi Prabu Darma Kusumami jedhemateng pisuwanipun ingkang Raka Indrawati sowan kula kadangu. Yayi Prabu Darma Kusumasung pambagya raharja wonten ngarsanipun Raka Paringdwaraka sampun kula tamyak karya bombong. Dasmanipun ingkang Raka. Miwasuhan kula mboten manggalangan setunggal punapa. Suwan kula kinandhaning karajan tebih saking rubeda cinaketna ming karajan tuwin kayiwanan. Sampun kunjuk wonten ngarsanipun ingkang Raka Indrawati Yayi. Namung kosok wangsulipun ingkang Raka ngaturaken salam taklim kula mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Darma Kusuma. Koko Prabu kasinggihan sampun kula tamya karya bombong dasmanipun ingkang rayipun Darma Kusuma Koko Prabu. Mboten langkung kaprayogan lenggah paduka Kanjeng Koko Prabu. Nokna nggih sampun mboten kirang prayogi Yayi. Cilidreng kakangku Kresna kakangku Indrawati Sarawi cilidreng kakangku Indrawaka nadyan ta adimu Warakuda ing Jodipati ing tunggul pawenang aku ngaturake basaku katura cilidreng kakangku Indrawati Kadangipun Kakang Dimas Werkudara ya tak tampa. Siang diatur bekti ana ngarsanipun Kakang orane pangestunipun Kakang wae Tampanana, Bratasena ya Werkudara ya Wijasena. yo pagegem dadekake jimat ora liwat prayogan nulungguhi cilidreng kakangku ana ngersane barep kakangku ing Ngamarta cilidreng kakangku Kresna Ya Werkudara kaya kurang prayoga Yayi. Nadan ingkang rayi pamadya Punarjuna. Kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap padha sasampunipun modho Kanjeng Koko Prabu rawuh. Wonten Praja Negari Ngamarta Koko Prabu. Ya Yayi pamadhi tak tampa Setya Margana. Ora lewat pangestunipun Kakang Ndrawati wae Tampanana. Kumbang ali-ali sampun sanget anggen kawula pundi dadosna jimat ndayani mring kasantosan kula Koko Prabu. Nun mangke Kanjeng Koko Prabu. Sewu-sewu kelepatan kula tadah wadana. Ingkang adar sabenipun pendak-pendak para Pandhawa nampi rawipun padha Kanjeng Koko Prabu. Tartemtu ugi nyuwun dawuh sabda pangandika babagan para putra wigatosipun wondene paduka Kanjeng Koko Prabu rawuh wonten Paraja Negari ing Ngamarta. Nanging sewu-sewu kalepatan kula diagung panyaksami Koko Prabu. Gandeng sakmenika wonten Nalindra kanthi titik saking busananipun menika Nalindra saking tlatah Sabrang. Mobile keparenga paduka Kanjeng Koko Prabu kula badhe nyuwun idi palilah. Sowanipun Nalindra menika badhe kula dangu langkung rumiyin Koko Prabu. Ya jagat pangestu wayah Bathara jagat. Yayi kula wonten timbalan. Agung kados pundi derajatipun ingkang Raka Indrawati lenggah wonten Praja Negari Ngamarta. Ananging nuwun sewu ingkang dados Nalindra
wonten negaring Indraprasta menika mboten sarik jawi namung Paduka Yayi Prabu Darmakusuma. Pramila sedaya kawontenan babakan abangi jending pernatan wonten praja negaring Indraprasta menika ingkang gadhah wewenang inggih namung Paduka Yayi Prabu Darmakusuma. Mekaten inggih. Pramila sampun ngantos waskuwatos kawicala jigolan perkewo. Paduka Yayi Prabu Darmakusuma kula aturi supados andangu dumateng Praptanira Nalendra saking tlatah Sabrang menika. Yayi Prabu, inggih Koko Prabu. Kula aturi langkung prayogi anggenipun lenggah. Ih, sampun boten ngarang prayogi. Nuwun mangke sinuwun. Sampun kinenten kula tumambuyekti saweg sepisan menika kula wanuh. Paduka menika Nalendra saking pundi lajeng sinten jejulukipun Kisanak. Sinuwun mugia keparing-paring dawuh wonten ngersanipun ingkang abdipun Darmakusuma. Sinuwun Prabu. Natala. La. Iki sinuwun. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan wonten Paduka Kandhang dumateng piswanipun ingkang abdi. Inggih. Nanging saderengipun kula matur kepareng kula ngaturaken amit pasang Kalimantabi tinebena ngileduni dumawing tawang kowang. Inepantna ing tulak sarik. Sedaya wewalat mugia saged kawicala saking raganipun jiwa raga kula ingkang abdi sinuwun. Inggih sinuwun ngaturaken manuwun ingkang tanpa pepindhan dawa sami-sami. Salajengipun sewu-sewu kelepatan kula diagung pangaksama Paduka Gusti kula Sang Nata Sinuwun Prabu Puntadewa. Walah rayo tenan to. Kondhange akeh padha nyebutake yen to ratu Ngamarta kuwi ratu sing gedhe putih. Jebul tinemune ya jebulane ya. Sesebutan gedhe putih mau ora mung kandhek ning pangucap nanging kababar dadi pakarti. Ning atase panjenengane iki pimpinaning praja, ujung tombak pemerintahan. Karo daya sing gedibal kaya aku ngene isih kersa nampa malah kersa basa karo aku. Matur sembah nuwun sinuwun. Inggih sinuwun. Ha iki. Kula ki ngaturaken panuwun wondene sowan kula wonten mriki kasugata kalian wujudipun mercon. Kula dipun sambut. Kula dipun subya-subya. Awit nuwun sewu wonten negari kula piyambak kula mriku mboten dipun ajeni dening kawula kula. Malah wonten mriki kula dipun sugata mawi ungling gendhing ingkang kawastan inggih menika ladrang mercon. Lah menika sing nembe muni nika. Nika mercon karbit. Nek cara nggen kula. Inggih. Lah iya, nyanu nggih. Sinuwun Darmakusuma inggih. Ngaturaken manuwun sinuwun. Inggih sinuwun. Ha iki salajengipun pepilih Paduka Sudi mestani dhateng jasatipun ingkang abdi awon tanpa werni kula menika wingking saking negari Rancang Pamot. Wondene jejuluk kula pun Prabu Panjergrahita. Prabu Panjergrahita Nalendra ing Rancang Pamot. Ha iki Prabu Panjergrahita Nalendra ing Rancang Pamot. Senes Nalendra ing Rancang Bleberan Mlayen menika senes. Inggih sinuwun. Ha iki. Lajeng menapa to ingkang dados wigatosipun sinuwun? Mangke riyin. Kula kinten lancang sanget menawi kula tumuli matur mulo ingkang dados wigatosipun ingkang abdi sowan wonten kersa Paduka Sinuwun Prabu Puntadewa. Langkung rumiyin kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap wewedo Paduka Gusti kula Sang Nata Sinuwun Prabu Sang Nata Guna Talikrama. Inggih sinuwun sampun sanget anggen kula tambi. Dawa sami-sami sinuwun Prabu. Ha iki. Mugia kasekecakna lenggah Paduka Sinuwun Prabu Panjergrahita. Sampun boten karang payogi sinuwun. Lajeng nuwun sewu. Ingkang lenggah wonten sak pemengran Paduka menika kula boten pangling senajan to kula menika dereng tau tate nyumurupi kanthi permana jati kula piyambak. Nata Ndrawati Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna menika Nalendra atite Sang Hyang Bathara Wisnu. Titihanipun nuwun sewu ciri gedhahipun Nata Ndrawati menika nalindranipun cemeng cemani.
Pramila keparengi mangke sinuwun Prabu Ndarawati, sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap pada paduka sinuwun. Yo Prabu Panjergrahita. Sira atur bekti ana ngarsaning sun ora lewat pangestuning sun wae tampanono. Ah iki. Sampun saged anggen kawula pundi dadosna jimat paribe. Dayana ing kasantosan sinuwun. Prayogan lungguhmu Prabu Panjergrahita. Sampun boten kirang prayogi. Salajengipun kula nyuwun dipalilah kula badhe ngaturaken sembah sungkem dumateng satria ingkang lengganten sak wingking kula. Satria ingkang jenggureng gagah pidheksa godhek weksim Barjojo turut kasin kang kasekten linangkung emanipun kondhanging kathah sami nyebataken namung sak jae ukuranipun. Raden Werkudara kula ngaturaken sembah bekti kula kunjung. Prabu Panjergrahita tatompo ora liwat pangestuku tampanono. Iki sampun sanget anggen kula pundi. Nuwun sewu Raden. Napa kondhanging kathah sami nyebutaken ben namung sak jae menika menapa estu menapa leres menapa mboten menapa namung kabar ingkang ngayawara. Wah. Ora ning pasewakan wis tak jegal taidak ndasmu pecah. Ceritane kabar kuwi mung ngayawara, ya arepa tenanan nanging ora perlu diomongke ning kene. Alah dalah. Mboten sembodo kalian ukuran awak. Nyatanipun sing sadra gagah pidheksa gedhen weteng. Gegeden weteng yo ben bakune yen aku perang bungsu kuwi tak kira menang Werkudara timbangane Prabu Panjergrahita. Ayo anu langge. Yo prayogan mungkin ngadem ngersaning barep kakangku Prabu Panjergrahita. Ya inuk nun sampun sanget prayogi sowan kula Raden. Nuwun sewu pangapunten. Sinuwun Prabu Panjergrahita. Sinuwun Prabu Puntadewa kados pundi? Sewu-sewu kelepatan kula nyuwun lumebering samudra wangaksami. Teka sak mangke kula wantun nyendhut winandangu dumateng rawuh paduka. Iki Sayekti damel kaget gorawalan manahipun ingkang abdi punata ing Amarta. Wondene nampi rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepuyan wonten wigatos punapa sinuwun. Menapa sakintenipun kula sampun diparengaken matur sinuwun. Inggih. Wekdal borong wonten ngarsa paduka Sang Nata Prabu Panjergrahita nalindring rancang pamot. Palatala. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan sinuwun. Ingkang sepisan sowan kula wonten ngarsa paduka Sang Nata Prabu Darmakusuma menika ingkang sepisan. Sowan kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap pada. Inggih ngaturaken panuwun dawa sami-sami. Ha inggih. Ndungkap angka kalih sowan kula menika badhe tetinju dumateng kaharjanipun para Pandhawa ing Amarta. Jenyatanipun para Pandhawa menika satring ngatoteken atus suciwang Budi Rayu. Sedaya mamala saketa sena tak ketamplek keceng kidung kendang kenter kali Bengawan. Sedaya mamala saketa sirna menawi mengsah kaliyan pun para Pandhawa. Pramila kula kepingin asung bekti marang Sang Hyang para Pandhawa gangsal cacahipun. Ngaturaken panuwun ugi kisana utawi sinuwun Prabu Panjergrahita. Ya inuk nun. Wonten ingkang angka 3 menapa ingkang dados wigatosipun ingkang abdi sowan. Nuwun sewu sinuwun. Sayekti sowan kula wonten mriki-mrika kula namung badhe nyuwun senjata pitulung. Jelaran negari kula negari ngerancang pamot mriku sampun wonten Sabta Candra rikalenggan sak mangke ketaman pagebluk Mayangkara. Senes Mayangkara musik senes. Nanging pagebluk Mayangkara mriku ingkang dipun wastani wonten wujudipun wabah. Wonten wujudipun wabah penyakit. Sabta ari kapengker kawula negari kula. Ing rancang pamot menika sampun wonten kasus cacahipun 7 dasa kalih kawula negari ngerancang pamot terinfeksi virus antraks. Pramila nuwun sewu. Mboten namung antraks menika ingkang
rumambah wonten praja negari ing Rancang Pamot ingkang damel sengsaraning kawula kula. Malah sakmangke kathah para kawula ingkang sami mati dadakan. Enjangipun tesih ngarit, awane masuk angin, sorene mboten ketulungan. Ugi wonten malih bayi ingkang nembe lair, mboten wonten sirahipun. Sirah ingkang ngandhap. Menika kula ngantos bingung. Kados pundi anggen kula badhe mungkasi bebendu ingkang nekani wonten praja negari Rancang Pamot. Kula menika ugi sampun ngraoken Brahmana 1000 sekota yang para nimpuna kinarya nembang nangkaning praja. Wondene ugi Kakar Wigar Tataranduk Karya. Pramila tanggaping sasmita ing sakmangke kula ngrumaosi, kula menika ngrumaosi luput jalaran kula menika pemimpin pemerintahan ujung tombak pamaréntahan wonten praja negari ing Rancang Pamot. Tumuli kula semedi Maladening ngeningaken Baban Hawa Sanga. Kula meminta karsaning Gusti Arya Loka. Sesemek ron raja mula bebantal bata batako. Nuwun sewu bantal bata Sarimbang. Ha iki bata Sarimbang. Kula pikantuk sasmitaning dewa. Nalika semanten keparing dawuh wonten kersanipun ingkang abdipun Panjergraita Iwang Pikulun Yamadipati. Dewaning Pepati. Jalaran nuwun sewu, kula menika tesih wonten turas putu dewa. Inggih. Lah, eyang kula menika inggih Sang Hyang Yamadipati menika. Inggih, sinuwun. Iya. Kendaraan pribadi kula Kijang Rover. Menika. Iwang Pikulun Yamadipati paring dawuh wonten kersanipun ingkang dipun Panjergraita. Bilih kula kedasuhan wonten praja negari Ngamarta. Menika ingkang sepisan kula kedasuhan wonten sanipun Sinun Puntadewa saperlu nyuwun ngampil wujudipun. Inggih menika pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada kinarya nambak rengganing praja kula kapurih damel tumbal wadaling praja wujudipun pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada. Menika ingkang sepisan wonten ingkang angka kalih kula kadhawuhan supados sowan wonten praja negari Ndarawati wonten kersanipun Sinum Prabu Sri Bathara Kresna ingkang saperlu nyuwun ngambil wujudipun Sekar Cangkok Wijaya Kusuma. Ingkang samangke saperlu dipun damel tumbal wadaling praja negari kula ingkang Taman Pagebluk. Nanging kula nuwun pangapunten. Gandeng kula sowan wonten praja negari Ngamarta lah kok kula sampun nemokaken Nalendra kalih Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna ugi rawuh wonten praja negari Ngamarta. Pramila sekalian kula badhe nyuwun ngampil kalih-kalihipun. Menawi dipun paringaken kula ngaturaken panuwun ingkang tanan pepindhan. Wonten boten dipun maringaken alasan lan sababipun kula nyuwun katrangan gumathok sinuwun. Ngajeng Sitigong Sititanaya majeng tatan pasusila mijil dukanira Sang Narpati ponanggarot kanan riwe kumriwis bocah ing rawis yen sinapeta marang sagedheng murub dadi tahono didhemataning pasewakan negari Indraprastha nalika semanten Dintriming Mardaya Nata Ngamarta Sang Prabu Darma Kusuma nampi pangandikan saking Nalendra Rancang Pamot Sang Nata Prabu Panjergraita. Nalika semanten datan mobah datan musik Nata Ngamarta Sang Prabu Puntadewa lega nganti kaya pratima golek kencana kasaru gegering jaba. Pihak ngarsa takemir musik ban bono amuk apa to kang dadi darunane lambu. Mboten sanes kejawi amung alok ing Sang Hyang para kawula tasih sami alok bilih wonten kawula alit ingkang sowan mboten sanjawi namung Atmaja Sang Lurah Semar Badra utusan saking Karang Kadempel
Nggih Sang Lurah Petruk Kantong Bolong kadharaken dening Lurah Bagong ingkang pantun minggah madring datul praja negari Ngamarta. Para babar-babar pindha sata metara gagat kang sami mangrombahing para kawula kancana dayah piyak jaluk dalan. Ya jagat pangestu para wayah Bathara jagat newang agung. Lagi wae panjenenganing sunampa panyandikaning nata ing rancang pamot Prabu Panjargrahita. Teka ora pangling ingkang munggah ning Datulaya Praja Negara Ngamarta. Iki Petruk Kancung Bolong kadherake dening Panakawan Bagong. Petruk sing gedhe pangapuramu yen to aku ndangu kelawan sira Petruk Kancung Bolong. Padha kanthi prayoga lan slamet sartane raharja suwanmu Petruk Kancung Bolong. Nggonmu suwan ana Praja Negara ing Ngamarta Petruk Kancung Bolong. Kula ngaturaken nunamit pasang Kalimantabe tinebena ngiloduni dumawahing tawang tuwang. Linepat ing tulak manu. Kepareng paduka sinuwun Prabu Darmakusuma miji dumateng pisanipun ingkang abdi. Pun Petruk Kancung Bolong kepareng wilujeng sowan kula sinuwun raharja mangdat mangke Basuki Yuwana tebih saking Rubida niring Sambikala. Sowan kula tebih saking Rubida kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk. Sandhap padha paduka Gusti kula Sang Nata sinuwun Prabu Puntadewa. Ya Petruk Kancung Bolong. Tak tampa ora liwat pangestuning manira wae tampanana. Oh inggih. Sampun sanget anggen kula. Pundi dadosna jimat? Mugi dadosna kasantosan ndayani marang gesangipun Petruk sinipun. Bagong padha kanthi slamet sowanmu Panakawan. Awit berkah pangestunipun sinuwun Prabu Puntadewa ing Ngamarta. Sinuwun Prabu Puntadewa ing Ngamarta. Sawanipun ingkang abdipun Bagong manggih wilujeng sinuwun tebih saking Rubeda. Sinaket nang Sambikala nggih meng niki wau kijang rover kula reme blong. Dadose kula dadak nyurung riyen dadi rada telat le dugi mriki. Ya ora dadi ngopo. Panakawan Bagong nggih. Lah kanggonmu sowan ora nganthi kelawan nala gareng. Anu gareng nembe teng transit. Niki sepupuran. Iya. Mergi niki mengke kejatah limbukan dugi gara-gara. Iya Panaka nggih, pramila niki wis kowe nang kene wae Reng. Nek mengarep ndelok pangkur gambyong wae ora usah. Kowe ora usah melu tak wakilane wae. Pramila gareng sak menika sepupuran wonten transit sing. Iya Panakawan ora dadi ngopo nggih. Cekak aos wae. Wigatine apa teka kowe sowan tanpa tinimbalan. Kowe apa aku gong sing matur. Aya prayogane sing matur apa ngujubke iki ya sing tuwa, gandeng ning kene iki anane kowe karo aku ki tuwa kowe. Mula kowe matur ngresani Sinuwun Prabu Puntadewa terus. Oh iya, Inggih, gandeng kula nampi jejiban kewajiban saking adi kula Almukarom Bagong. Bila kula kedah matur wonten ngarsanipun Sinuwun Prabu Puntadewa pramila paripaksa. Sinasa kula kanggep lancang kumawantun, kula mboten badhe ajrih, kula mboten badhe wedi. Kepareng kula badhe matur menapa ingkang dados wigatosipun. Ya Petruk tak sumanggake. Nggih. Sepisan sowan kula kalian adi kula Bagong ingkang bagus dhewe menika. Sepisan badhe ngaturaken sembah sungkem mangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Gusti kula Sang Nata Sinuwun Prabu Puntadewa. Wonten ndungkap monggo kalih sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, nanging sowan kula menika dapur dipun utus dening bapak kula pun Semar Badranaya ing Karangkadem. Wonten sababipun menapa teka bapak utusan kalian pun Petruk Kancung Bolong. Wigatosipun nalika semanten bapak nggadahi gegayuhan inggih menika bapak kepengin miwiti anggenipun bangun kayangan.
Wontenipun ingkang badhe dipun bangun dening bapak saking anggenipun miwiti bangun kayangan menika mboten sanjamu badhe bangun moral. Ingkang badhe dipun bangun menika namung pakartinipun para kawula negari Ngamarta. Awit nuwun sewu menika pemerintahan taun enggal. Tartentu kathah sangganing para kawula wonten praja negari Ngamarta ingkang tasih kaget dumateng peraturan-peraturan enggal. Pramila bapak kepengin bangun kayangan menika kepengin menyesuaikan sartanipun mengadaptasi anggenipun sinuwun Prabu Puntadewa nggadahi implementasi enggal. Anggenipun dipun cakaken wonten praja negari ing Ngamarta menika. Pramila sinuwun menawi kathah tutur ceweting aturipun ingkang abdipun Petruk Kantong Bolong saestu kula nyuwun lumebering sih samudra wangaksami wontene kula mriku dapur dipun utus dening bapak ingkang sepisan supados nyuwun ngambil wujudipun Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Menika samangke ingkang kula badhe sawan wonten ngersanipun Sinuwun Prabu Ndrawati. Ingkang angka kalih kula badhe nyuwun ngambil wujudipun Pustaka Jamus Hyang Dipiman Kalimasada. Ingkang dados regemanipun para Pandhawa inggih menika ingkang dipun wastani gegebengan gangsal perkawis utawi Pancasila. Iya Petruk nggih. Ning alhamdulillahipun barokahipun mboten sandadak Petruk kalih Bagong mungkin ketayahan swanten negara Ndrawati lah menika malah sinuwun Kresna pun lenggah teng praja negari Ngamarta menika sinuwun. Ah, jan. Halo ndasmu kuwi. Kowe ki ya ngawur ratu kok tok halo ora. Pramila mekaten menika aturipun ingkang abdi menawi kathah kalepatan kula nyuwun pangapunten lan menawi dipun paringaken kula ngaturaken panuwun. Pamatur sembah nuwun gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nanging mboten dipun aturaken utawi mboten dipun paringaken dhumateng Petruk kaliyan Bagong nuwun sewu. Keputusane awake dhewe mau piye, Gong? Rawe-rawe rantas malang-malang putung. Kula pun diparingi Purbawasesa kalih Bapak. Pandhawa ki sing ngomong aku nek janji Pandhawa ora gelem ngewangi karo Semar, kowe tak paringi Purbawasesa kowe ngamuk ana Ngamarta. Oke, Pak. Kula nggih pun siaga niki kula ket ngomah pun ngombe napa banyu sak galon mboten dereng kula uyuhke niki. Terus ngopo? Lah pengangkah kula nek mengke mboten diparingke terus kula ajeng ngamuk, kula ajeng nesu, kula ajeng uyuh sak nggon-nggon. Kok ngawur ya ben wis diwenehi Purbawasesa karo bapak awit nang kepiye meneh. Lho lah iya niki yo ora yo nganggo empan papanmu kuwi nggonen wis meneng kowe tak tabuki lho kowe terus. Menika ingkang dados aturipun Petruk Kantong Bolong ingkang menika lidah sinambung saking Bapak Semar Badranaya sinuwun. Woi! Wis. Panos maning jajalanan sekertaning bawana iblis lanat. Wah. Nek ora ana dawuh kok le semrintil. Basa didhawuhi ming kluk. Ngono ya ngono ning aja ngono. Keparat. Sapa iki, Gong? Mbah. Kayake kok negara Ngamarta ngetokke senopati anyar. Coba wae takone kowe. Lho, nuwun sewu. Menika ingkang manggi kaliyan Petruk Kantong Bolong kaliyan Bagong. Joget-joget jingkrak-jingkrak kaya wong kesenengen. Monggo pasuryane abang bergadak kaya wong duka. Sampeyan sinten sinuwun? Napa sampeyan senopati enggal teng praja negari Ngamarta? Petruk Kantong Bolong wonten maring adhawu. Lek nomirpatmu gatekno gobokmu tepungke iki nalindring rancang pramot Prabu Panjergrahita. Nalindra ing rancang pramot Prabu Panjergrahita. Yo, dasar kepara nyata Petruk wonten maring adhawu.
Sing gedhe pangapura yen to aku paripaksa ing mene wangsulan kelawan dedapuranmu. Wis. Gong. Saiki ratu kemangki, Gong. Men. Tak uyuhi cangkeme rak terus mingkem. Ratu kok meranges kaya ngono elik. Petruk kantong bolong, kula wonten maring ngadhawuh, kowe aja ngawu gaware ngawur leh mengucap. Lho nuwun sewu sambung rampetipun kaliyan para Pandhawa menika menapa sinuwun Prabu Panjaragarita. Gusti. Kowe matur yen to sowan arep nyuwun ngambil sepisan pustaka Jamus Hyang Jimat Klimasada pindhone. Kowe arep nyuwun ngambil wujuding Sekar Cangkok Wijaya Mulya kagungane sinuwun Prabu Ndarawati. Ngerti yo? Ngerti anane Prabu Panjaragarita praptane Prajanegara Ngamarta iki mau ora kejaba aku uga arep nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamus Hyang Jimat Klimasada. Merga negara kowe ing Sapta Candra kanggo sak mengko ketawan pagebluk kamangka sasmitaning Dewa Hyang Pikulun Yama Dipati paring dawuh kelawan Alindra rancang pamot supaya negaraku ditumbali sepisan wujuding pustaka Jamus Hyang Jimat Klimasada. Ping pindhone ditumbali wujuding Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Mula kang saka kuwi gandeng pratamu ning kene kalah dhisik karo Ratu Rancang Pamot. Tak jaluk kowe bali yo. Bapakmu rasa bangun kayangan Petruk. Lae, golek perkara iki. Oh, lades malah ning ngerat manusmaning jajalanan sukertaning bawana iblis lanat. Ya, rumangsane apa? Sampeyan wani ngadeg ning ngarepe Sinuwun Prabu Muntadewa, kula luweh wani. Merga kula niki abdi kinasih Sinuwun Prabu Muntadewa. Sik. Nek umpama sing nesu iki mau Sinuwun Prabu Muntadewa, aku isih lungguh ngisor. Ning gandeng sing nesu aku ora kenal iki mbok ratu saka ngendi? Gawean ngendi, tatahane sapa, pulasane sapa aku ora weruh. Mula paripaksa aku kudu ninggal tata krama, ninggal Subasita. Ya, Gong. Anggepe apa? Ratu urung tau kenal, urung tau srawung, urung tau tepung. Kok terus ora iso nggunakake empan papane. Lho lah iya sik tak omong, Gong. Prabu Panjaragarita. Piye? Gusti. Sampeyan iki ning kene tak takon, sampeyan ning kene jejere apa? Jejerku Dayoh. Dayoh kamangka sampeyan mbutuhke pambiyantune Sinuwun Prabu Puntadewa. Iya apa iya? Ya, pancen kepara nyata. Sowanku bakal yo ngambil wujuding pustaka Jamus Hyang Jimat Klimasada. Oh, ya. Nek lumrahe sing duweni wewenang ngundurke Dayoh, nundung karo Dayoh kuwi mung pimpinan sing gedayowan. Sing duweni Purbawasesa ngakon minggat karo Dayoh kuwi mung sing didayohi utawa sing kedayowan. Lah sampeyan ning kene iki jejere Dayoh kok arep ngundurke Dayoh. Sampeyan apa entuk mandat apa entuk Purbawasesa saka Sinuwun Puntadewa? Ayo wangsulan. Wangsulan. Ora ketap-ketip krembak-krembik. Anggepe apa? Ratu ki nek ratu untune kebak gudal. Wangsulan kowe. Sapa njer panjer. Ya, wangsulana. Apa kira-kira kowe entuk Purbawasesa saka Sinuwun Puntadewa wangsulan? Ora. Lah nek ora ngopo sampean ngundurke karo Petruk karo Bagong? Petruk. Piye Prabu Panjaragarita? Saiki nganake sayembara. Tinimbangane mung dadi Dartamaka iki kanan Pasewakan Agung Negara Ngamarta. Nganake sayembara. Sapa sing cilik iso miloro karo Prabu Panjaragarita gedhe iso ngalahke lan ngasorke kridaning Ratu Rancang Pamot. Ingkang keduga iso mboyong wujuding pustaka Jamus Hyang Jimat Klimasada sartane Sekar Cangkok Wijaya Kusuma dil bungkus sayembara dadi. Oke, masuk. Mung kari nglakoni ya. Arep nang ngendi? Merga dudu nang kene papan neter kadigdayan. Sampeyan arep wani karo Petruk kantong bolong. Petruk iki mbiyen ora tau wedi karo sapa-sapa. Sing kula wedeni ming bojoku. Kowe iki ya aja diblakake to. Men Gong sisan lewirang.
Bojoku seprene isih mulih ngalor wae. Ora kowe mau rak wis ngincer. Ngincer apa? Tutor senam. Wo. Lambemu. Ya, dudu nang kene papan wong neter kadigdayan. Padangane wani, petengane wani, tanteni ngalon-alon. Ayo, sisan saiki geger ya geger kae. Woi. Petruk wis metu kok Bagong isih nang kene. Kula dereng ajeng metu. Metu niku mboten iso dikongkon, metu niku mboten iso dipeksa. Saking karep lan karsanipun piyambak-piyambak. Ngono Bang. Nggih, mergane kula ampun tau kok, urung arep metu ning kula peksa-peksa. Malah teng weteng mulus ora jamal-jamal. Ana apa Bagong? Anu, kula mung ngajeng halal bihalal. Gandeng niki tesih sasi Syawal, kula ngaturaken minal ngaidin wal maidin, mohon maaf lahir dan batin. Iya ya ponokawan Bagong tak tampa. Dibos padha-padha nggih. Sinuwun Darwati kula nyuwun pangapunten nek kathah luput kula nggih sinuwun. Iya Bagong ora apa-apa. Nggih. Rek kula sing sampean beto niku tesih enten gase napa mboten? Waduh sing gedhe pangapuramu ya Bagong. Areke wis entek gase. Mboten napa-napa. Sampeyan niku kula niku pun apal kok. Sampeyan niku rek niku mbuh rek, mbuh HP, mbuh akik, mbuh jam. Niku mesti keri terus nek sampeyan nyilih ora tau bali. Sampeyan nyilih duit kas 7 yuta nggih dereng bali. Iya. Sing gedhe pangapuramu Bang. Mboten napa-napa. Lah sampeyan niku napa-napa keri. Barang piranti niku nek mboten cemantel mesti nggih keri kok. Ndara werku Ndara kula nyuwun pangapunten sak kathahing luput kula nggih Ndara. Yo, tiba padha-padha. Ndara Janaka minta maaf nyuwun ngapunten. Iya Bagong. Tak tampa padha-padha nggih. Nek ngaten pun kula tak nyuwun pamit, kula ajeng wangi Petruk. Iya ponokawan Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Soale ratu niku wau gedhe banget ya. Nika dhuwure 185 cm ya. Lah Petruk ngomong kok dedege mung 175. Nang kacek akeh banget. Pun kula tak nyuwun pamit. Iya ponokawan Bagong. Nggih. Nek Petruk mboten kula wangi, mboten kula japani, mboten saking wingkinge mengke malah Petruk kasoran kridane. Iya sing ati-ati Nggih. Nyuwun pamit. ngati-ati Bagong. Nggih. Sinuwun Darwati nyuwun pangestu kula ajeng perang madyaning alun-alun negari Ngamarta. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Pareng nggih sinuwun. Ya sing ati-ati ponokawan Bagong. Nggih. Ndara Werkudara kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih, kepara kula mangsili gada rujak polo nggih mboten napa-napa kok. Kula nggih ngepruk ndase ratu nika kajenge pecah. Nek pun pecah terus kula klumpukke, kula hitung kula nggih tuku motor. Rumangsamu celengan ngono apa piye? Nggih pun pareng. Ndara Janaka nyuwun pamit nggih. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih, wajan wis. Pareng nggih sedaya matur nuwun. Mergane Petruk niku memeng ijen, wongko awake Petruk niku kalah dhuwur karo ratu nika. Iya Bang. Nggih. Wis pahit iki kayake ora ana hasil apa-apa. Bagong. Wonten dawuh. Sendalmu sing siji keri. Waduh. Wah kok pahit iki kayake. Pareng Iya. Ponokawan Bagong. pripun? Ana sing keri meneh. Pripun? Aku ngerti apa sing mbok karepke ponokawan. Gandeng iki sing mbok karepke marata tampanana. Alhamdulillah. Janek ngeten iki lho. Ora usah dadak kula paring sasmita akeh-akeh. Nek pancen rejeki anak soleh ndak kemana.
Ning nuwun sewu niki kok mboten mateng. Ora mateng tegese piye? Niki rak tesih biru wernane. Nek sing mateng niku kamangka sing abang. Lah apa kowe moh? Lah nggih purun kok nggih. Mangsane apa wis ora apa-apa ora ketang nyeket bareng sinuwun. Rumangsane apa-apa ana kawane ora diwenehi dhuwit ora lega atine Koko Prabu. Kula wonten maring adawu Yayi. Kula suwun sak mangke supados ngetapaken barisaning para wadyabala jejagi kawonten Praja Negari Ngamarta Koko Prabu. Koko Prabu Ndarawati kula wonten maring adhawuh Yayi. Kula kinten badhe wonten lampah ingkang ageng awit mesti kemawon tartemtu nalindring rancang pamot Prabu Panjergrahita. Angandhi wadyabala saking negaranipun inggih menika negari rancang pamot. Keparang paduka Yayi Prabu kados pundi? Kula suwun ngetapaken barisaning para wadyabala nanging kula suwun Koko Prabu kedah ngginakaken paugeran ngluruk tanpa bala menang tanpa ngasorake. Teges sampun ngantos wonten ing sakmangke wonten madaning paperangan antawisipun para Pandhawa mengsah nalindring rancang pamot. Sampun ngantos wonten tetesing ludira pecating nyawa Koko Prabu. Bab perkawis katentreman mangke kula ingkang badhe tuandhang Yayi. Inggih Koko Prabu. Arjuna kula wonten timbal ingkang adhawuh. Wis purna datining mananggilan. Marata diake bubana kang padha siba jeneng ingsun nedya kondur kedaton nuntun ngestaken dawuh. Kepareng ingkang rayi nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Yayi Janaka kaya wis ora ana dawuh maneh, Yayi. Purna gatining mananggilan. Arusang rata kondurang kedaton jeluk saking dampar kesana kinabet gambaran gading. Kadheraken sangganing peromban jedhi manggung ketanggung Joko paloro-loro ingkang samya ngambil upacara Prabun. Tindhaira nata ngamarta Sang Prabu Puntadewa tansah aruntungan tindake.